Punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isore dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper merga ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing ganti ratu niku titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Dan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi langkung prayogi mangke pindak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lha nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep sinuwun Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran sekurtane bawana iblis lanat. Petro Andobala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lha kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang Sang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sanjangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, kowe ora masalah. Ora kualat ya, kualat iki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Asa wedi ayo waneni ya. Ya wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-unggah. Ya kene dimaksuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kira wani, aku ora wani, aku melu-melu wong. Wonge. Oh iya. Guys, langsung to? Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora kilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki monsoto rasa ngelelek karo Kyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndrawati yo apik, diwenehke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong men digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndrawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndrawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah ya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya.
Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lagi ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong karo Prabu Durawati? Lek kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngono kaya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Durawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane mungsuh kedung dosa dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Yai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Durawati. Perkara cubriya menika hak kula wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk, dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu, entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Rawatane somong kowe. Ya terus. Kakang kowe. Insinyur ya terus. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan ki bapakmu sing guragan cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk. Minggir. Mundur. Kowe ki piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu.
kon ngilu karo gitoke, kon ngilu karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki, bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku terus. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ada aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain do keplak ngapain, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu biyen nanti, uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Semrawar dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong terus. Ayo semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku nang sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokoke sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ayo. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean menawa kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Terus, nah aku rada kami sosolan gedhe cengele terus. Oh iya. Saiki kuwi nek omong iso kan gedhe dhewe ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong tetra taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Santa, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe catat. Terus rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk wani karo ora ki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang. Oh. Njaluk ora. Kari loro engko wong nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane ki rembukan apa iki?
Iki bukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit dadane pun nurut yo. Menang ya pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit dadane Baladewa. Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidane Baladewa, menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngelake aku bayangan pustaka Jamus Lima Soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep mengkono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah begogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosine wis tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengrengan kali kula niku bos juragan nggih ten. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok penane madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene, oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng, gawe gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora ngerti aja Duntanata Ndarawati. Iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Nggih kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu penggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon.
mang pikir, mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinondrawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Para. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Areng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati. Bareng Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali sik ya nem. Nggih. Nomormu ijeh sik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA ku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinul Mandura. Ning ngeyel Petruk ki Gus emosi nu angel dikendhaleni. Kula niku nganti sok jujeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bapakne tresno karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih. Iya sing ati. Bareng Iya sing ati. kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika Petruk malah pun gawa glugu nika napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinu. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, Mbah, ya. ya etae dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki. Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Ling ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok Tak keidit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanan ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong kirang ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasana dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumbiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati.
sajarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ki sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek arepa kae pepunden arepa kae ki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki Gong kok wedi apa Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Antasena dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura piye jajari nek kaya ngono kuwi mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja Ndara Garukaca Ndara Antasena monggo kuwi pepundhane awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa ngene terus saiki nek mitrataku lho ya nek mitrataku saiki ngene wae terus piye karepmu bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males ha iya terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing benere awake dhewe belani bapak wis ngono wae sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe sapa sing arep gendhasi karo awake dhewe kudu wani sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi anak-anak kemarin sore to ayo anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye nek kira-kira nyekel karo awake dhewe wani rasa sumelang oh iya apa jan nek nganti awake dhewe mati wong urip iso dinteni apa aku tak takon hah wong urip semene akeh iki mung do antri modar asline ngono kuwi tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Antasena ning mati urip gumantung karo sing gawe urip ha ta heeh iso wae musuh Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Antasena kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng ning ketoke kok ora mungkin ya Gong sing ngomong ora mungkin sapa wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi ya wis aku manut karo kowe oke nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe krubot loro oke siap tenanan lho Gong ki asli ora goro aku nek kene iki sik aku tak ganti ya ora ganti sing ngene iki wah nganggo training tok iki nggo pencak ra beres oh ya wis pokoke ora usah sumelang aku nek ganti kathok abang ngene iki asli aku mengci ngarep nguyuh lho tak kira nek arep perang ora dadepi tra aja sumelang ya manut karo kowe kok oke
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang Darantasena ya Truk bekti kula katur nggih Den ya tak tampa pangestu tampanuno ya Pitruk nuwun nggih sangat anggen kawula pundi Darantasena ya Gong bekti kula katur nggih Den ya tak tampa kok pasuryane ora kaya adate sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho niki kok kaya ora ana piye niki sik perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku nggih wangsulan Truk ya ning kok saniki kaya mboten lega jujur wae aku ora lega rasaku Truk mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Wong Prabu Mandura yen to kowe wani karo Prabu Mandura iya oh nggih lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Antasena kowe. Kok kula ajeng dileboke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to Truk? Ya to, Go. Kowe wani karo Punden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin Punden Pandhawa. Kowe gawe wirang Punden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah iki arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lha ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik. Wirataya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku, janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Ya. Yo, saya tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebabnya apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magro-magro kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk.
sampai di situ, waduh, aku curiga. Apa, Gong? Curiga iki keris. Ayo lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Dwarawati iki nalih Ndara Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Dwarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe boyong pustaka Jamus Lima Sada napa mboten kapitunan. Wah, kula matur-matur niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong, kere ketibal 17 wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki men kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa, dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lha nggih. Bareng tekan kendhone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis diajigur iki wis. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasamu sebagai anak. Ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Mamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento itu tukang nata gamelan men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene 20 ate duwe pira? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kok sadar ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Swenakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jirah kok. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, hati-hati lho, truk iki dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kowe nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak ndengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun nggih pun. Lah sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus mengubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake
Aduh getun aku, getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho, kok tadi Cibubur ngopo nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Ya, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwoto Kakang Antarja. Heeh, terus Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus, Kok kakangne ora, aku ora melu-melu kok. nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjen iki? Ya, Nane, tenan. serius. Wes go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ayo. Ora iso mati kok. Ayo coba. Lha medan pundi? Medan iki enggak. Ora. Niki enggak, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, Ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lu nyerotok le banget kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono to? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndratasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Enane. Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Den. Iya. Mongko Ndratasena iki gedhe lho. Heeh. Aku meh semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Matur nuwun nggih. Ya, Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, carane ngawet ambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora tenan. Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Kok cigur iki? Iki piye ta iki? Ngene-ngene tanahi jopone. Jamane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulak-kulang kali kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke to? Ya. Kula Kelas kali. kelas kali. Kula kulak kulang kaling. Kulang-kaling Kilen kula kintir kali. Kacuk kula kileng-kileng. aja kula kilang-kilang. Wis, Kula kelas kali. kula kulang-kaling kilen kali kintir kali kula kileng-kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kula kintir kali Kula ya. Kelas kali sik.
kula kelas kali kula kolak-kolan kali kilen kula kilen kintir kali kula kileng-kileng. Coba. Haji ger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndra. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Benah iki lho, iki kok marep ngetan. Metu, Gong, metu, Gong. Wah. Gus, Apa? nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantramu ya iso. Kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kulak kaca, wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki glenek iki. Heeh. Ndara gal kanca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Tru. Ya, takoni le. Heeh.